kembali ke campur sari. Matur nuwun dengan pasukan sawernya. Pancen nek sak bapake ngene iki umpama ketemu koncone padha sak umur sing ditakokne ngene. Apa? Piye saiki putune pira? Nek wolu mengke tuwek sithik sing ditangkepne wis beda, Pak. Piye? Piye? Kowe lara apa? Biasane wong tuwa ki lara-laranen. Lah terus nek kowe ya nek kaya aku ngene iki ya wis tau nyedaki penyanyi ndi. Mati mso apan? Lah kok rembug mati. Lah saiki umpama kowe mati tak kei pilihan. Des, kowe mati nguri-nguri apa mati dhisik? Lah nek aku ya milih nguri penyanyi sing ayu-ayu. Lah mati nguri sing mendem sapa? Iki wis gak nek wong blas. Gak nek wong blas kok. Ya ora. Eh? Ora. Lah masa ya tapi umpama didusi wong aku ya isin no. Lah iya. Ya nang ana aku milih mati dhisik. Ya nang mati mumpung jane wong akeh. Ora wani aku lah kowe wani to piye? Lah aku ki matine gelem budale sing ngrasa-rasen. Nah aku ora iso mati ya. Lah kena apa? Janji mati ya tak sumet neh. Lho, beto aku ya ora iso mati. Kena apa? KTP ku seumur hidup. Pak, nek banyol aja lucu-lucu. Nek lucu aja banyol-banyol. Sebabe kula niku tau banyol trauma, Pak. Banyol lucu trauma. Pekarane? Perkarane sing delok ki tuwek, Dik. Nah. Wong tuwek ngono kae nduwe penyakit beser. Ngerti dagelan lucu iso ngguyu ki bablasen nguyu. Kowe apa to kok piring-piring-piring. Bablasen nguyuh. Nah. Lah perkara iki dagelane lucu lah. Wong tuwek kuwi terus pipis nang gone kamar mandi. Terus lu metu ke ngene kamar mandi iso tangisan to, Pak. Lah sebabe karo anak. Lho le iki aku piye? Aku awakku kok iso kaku ngene iki piye masa aku lara stroke nek mlaku ngene, Pak. Walah penonton buyar kabeh anak-anake kuwi marani bae. Lah terus lah piye, Mbah? Lembu iki piye mlakuku ngene, Mbah iki ngene. Bareng anake moro, roke diunggahno. Ternyata sing pake urung dibalekne menjuwe. Saping gunung. Lah aku ning ngene dadak kesirekat tok iki. Dhewe rumangsane setruk, lah wong tuwa bar pipis. Metu kok kamar mandi nangis. Le iki piye aku mlaku kok kaku masa aku iki kena setruk to, Le. Kira-kira tuweke karo Mbah Jarwo iki tuwek ndi? Walah tuwek neh. Yo kana wedok. 2 tahun sedhi lah. Nyaman wengi. Tapi sampean aja sampai kejiret lho, Mbah ya. Niki kang ngrasake caping gunung. Caping gunung. Aku tak kandhani Mbah Jarwo. Apa nek? Taman iki wis tuwa biasane kena penyakit pikun. Dek iki yo ngono ngisini-isini. Piye? Lah wong tuwek kena pikun pipis lali ora diadei neh to, Pak. Apane? Bar pipis yen ora diadei tinggal mlaku neh. Lalinan nok pikun nok. Ayo dene ale. Magadir. Jengkleng kowe paku sik. Sido iki, Mas. Ah, sido, Dek. Aku tak njajal sing tuwek dhisik ya. Siap. Sampeyan sing nom kok keri-keri nek nguri ki lah akeh. Engko ndang rauman. Mambu apa ora? Nek mambu diinget. Iya. Sampe bengi. Kok. Kok saya seneng dijengkleng gentul. Dilongkas kena gula ya lho. Lah mulane kuwi, dilongkas kan dhek mok ek ndang tak kei ben kena nggo sangu ngono lho. Oh iya. Ada ati lho. Lah katokmu lho. Bedah lho, Mas. Sadar apa ora? Dah gilan larang katok. Lah iya. Ya regane 7.5 lho ndek iki aku bar tau tuku. Kuwi ndak sing suwek ngurine ngene to. Ya oh ngetril kok ya, ngetril. Minus ini lekas tandang dia ingin joget di panu ini so ceblok tapi saking hebatnya. Kok ngene toh Mas? Kok sangko nek rontok piye? Sok. Walah aku hilang gak bar ngombe jamu kok wis mbok ngono-ngono meh. Ora penak. Wis tuwek iki gak penak. Apane wong tuwek iki wis rawas kok nabrak ya sak keneke. Lah iya. Ora dipasno. Lho lho nek iki kecil. Nek mesa sak mene gedene iki wani. Ngombok culik sak wil to.
Ancang-ancangi Thomas nek pengen banter. Ancang-ancangi. Yen memajang among karo among karo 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 Mas Vespal, kan ikut nak karo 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 ngene, karo ngene, angger bogo ngene kelontong. Kelontong lho, sing mbok gawa apa? Kowe krungu, Dik. Krungu. Lah aku lah iya iki rumahku. Sik. Rumahku ya wis tak rampungi lho. Sik. Nek kono kuwi mangano. Mosok lali. Enggak dah. Engko gek rambok kemanai, Mas. Wis jane ya wis tak rangkepi iki yo yo. Salah, lebone karbit. Wah. Lak mati. Ngawur. Weh, nek kono muni klonthong, klonthong kowe ora ana sing kene. Kenapa? Yeah. Muni krupyuk, krupyuk. Lah sebabe apa kok nggonku krupyuk, krupyuk? Paling isine karo separo. Eh ngenyek. Iki bar tak kumpul lho, Mas. Wis buk neh iki yang ngene. Ayo terus, Mak. Kendang. Ala apa ra iso. Mari nggonku klonthong-klonthong. Aku seneng nek dijengleng Mbah Jarwo lho jane lho. Oh, ini Mbak Jarwo kayak saya aja nih tuwek nih jengleng cek nges. Aku semua orang nih di jengleng Mbak Jarwo hatiku rasanya nges ngono loh. Nges piye dek? Nges nak no. Apa aja nih suara? Kue kok muni ngono nih neng ngarpe mau ngakeh. Ya kenapa? Nanti nane tak inceng neng kamar kok muni nemu es bido. Bido piye Mas? Ayo kena gage selak ceneh kabeh. Apa ya apa? Mbah. Kali ini ya? Ya. Kembang. Sama mbak, sama. Iki lape apa kowe wis tuwek nek banyol rasane aneh. Ayo, tak bareng. Eh, iki wis tuwek. Nek ceblok piye? Aduh. Lah kowe nek meneh rene ceblok mati piye? Lah kandhone duwe L sapek lho. Mah rondo melek mlakune. Jangan ana lah, Mas. Mlakune. Gelo nek dingono-ngono ngono kuwi. Bangsamu dewe lho Mas. Bangsamu kuwi. Engko nek terjadi 2P. Apa kuwi? Pentung-pentungan. Lanang karo lanang kok so. Wedok karo wedok ya terjadi 2K. Apa? Kokop-kokopan. Lanang karo wedok ya terjadi. Apa Mas? Lah aku lombok. Pokoke terjadi. Piye Mas, wis kasoh? Temoke langgek ngono ya kasoh kok. Ngene nek langgek. Aku nek ngene iki ngombe jamu sorengat. Kok sorengat? Sore diombe bengi ngatura luput. Bengi mangap. Pacitna.
Kowe urung cetok to. Carane sikil kiwa disempar nyiwa, sikil tengen sempar nengen. Ruwet. Papa, aku dicegel lho, Pak. Papa, aku kedangan. Jangan gitu. Lajan aku nek ning omah iki gaweanku golek entuk. Nek aku nek nyela bojoku ya papa lho, Mas. Papa. Iya, aku ya ora bojone nek nyeloki ya mah. Masa iya? Mah marahi kan jenenge Suki mah. Papa rupane kaya cok bakal. Aja ngono ke. Teh bojo meteng tuwek terus kowe ngono karo aku ya. Ayo. Wah, kowe sampe walah sampe kutah kabeh. Sepurane lho njur. Ngate oyak. Anu kok ngene iki jane mung men kon tuku rokok ning babat pondi ngono. Meni aku munggah meng Mas aku ya wis tak setekan telung botol lho. Kok urip neh. Kurang teori. Tapi ra iso turu kowe. Tanggoku ki anggere ning campursari sing lanang tuku CTM kok. Lah kenapa? Sing wedok ndelok campursari. Tapi ndek iki enak campursari, enak wong arep nyumbang lagu tak balekno, Pak. Sebabe wonge kan bindeng. Ngomong ini, Mas, anu mbane nyumbang maknu. Lagu napa, Pak? Nanang Ulon. Sing cakepane pripun? Nemut ireng. Aku yo balik Pak, balik. Lah kenapa kambakan balik? Lah nek ra bindeng kan cakepane semut ireng, berhubung dhewe bindeng iso ngene. Dembut ireng. Anak-anak tapi. Balik Pak, balik. Rusa iki sesuk anek wong sawanen lho, Mas. Arek ngono. Mbah Jarwo yang ngrobokku kok kok modele piye ngono? Mbah dimpet, Mbah wong mah dienggo miring nengen ya melok nengen ngono lho, Mbah. Dienggo ngiwong ya nelok ngiwong. Lho nek iki turu rumah malah liling-liling kan. Jarwo tak bagiane. Duh, nyah, ngono. Iso ngono lho aja sia-sia. Bocah kene sakmene iki wayah lucu-lucune. Kan masa pertumbuhan. Bocah piye ta? Ngono wis suwek lho Mas sambang ke bocah. Bocah nek bocah edan kok mangke. Tak dongakno panjang umur nggih, Mbak. Amin. Muga-muga ya sampe kuat 500 tahun lah, Mbak. Kuwi nek sing dongakno dagelan, panjakno malah nang mati sing ganti aku ngono ya. Ora kena. Panah. Kau didadekke ya Mas, iya enek ning kene ya enek warok loro. Kok nek gak didadekke nggo iman. He tayo, he tayo. Diam wis ketil ramah. Mas, masam kowe. Iya. Mas, masam kowe. Izin. Aku bola kowe ya Mas ya. Iya. Aku kan malu. Bola aku nek malu, aku nek malu. Heh. Kok iso blusukan rene. Lah aku kan malu ndelik. Aku balam ya Nus ya. Ya sing pinto men dhewe. Aku ambung anu. Wegah. Dare bola. Bola kok njaluk ambung. Gak apa-apa wong ya padha wedok. Anu jenenge bola ki ya kudu diambung, nek diambung kudu merem. Lah iya. Ayo merem dhisik. Tak itungi, kene tak itungi ping 3. Nggih ya. Aku pun nek karo melek isin lho Mas, karena nek diambung karo melek ki gak iso meresapi. Waduh aku lah iya. Merem-merem ben piye ya. Ayo merem-merem. Merem ndek iya ngono karo bojoku ya mesti lampune tak pateni. Ayo merem. Aku mbiyen dhe bocah penyanyi ngene iki tak pegat. Kenapa? Lah piye wong penyanyi horor nganggo rok separo, lambine separo, udele dikek idop. Lho goyang ngene, Pak. Lho tak ambung iso nyetrum kok. Lho galekno ae. Merem. Merem. Hitungi ya, Mas. Ayo. Anus, alon-alon lo jo. Iya iya. Aku metengan. Merem to matamu lo jangan merem. Tahu cuma mata lo. Iso. Ripat. Ripat ni kapi entang guna wang ganteng ganteng kayak gini gini ki. Entang guna wang elok yo matamu.
ya wis. Kowe ndek moto apa ora? Duwe iki ya moto. Lah iya wong-wong ora duwe moto. Iya moto wong moto yuyu wong cilik kok. Lah timbang kene cacat. Kok cacat? Delok to, sikelem pira? Loro. Endi? Cek endi? Niki, niki. Oh siji-siji. Sikelem siji to. Endi? Sikelem ndi? Endi? Loro. Kowe lak nyolot. Sikelem ndi? Ayo, nek ndi? Tapi bentuke ya cacat tenan kok. Masa iya? Delok to dijine ambiar kabeh. Jadi kempel lah ya malah kok kayak ulang-ulang rem dicium siji bu ampun disurai loh nggih bu nggih mas nek aku muni siji kan jangan melangkah siji rana iya iya siji loro loro setengah oh iya siji ayo kamu aku wis ingin telu aduh lu pipi mau kasar ngene to aduh mas. Aduh mas, ya kok laru ini mas? Apaan kan lu, terus ingin lu? Aduh, tak dilat ya. Iya, gak apa-apa, pas no mas, ini dilati sing tenanan aku ben seneng. Tenang mas, dilati terus mas, dilati mas. Eh, rasanya kayak asin enak pahit-pahit deh. Ya, ini mau ngamu mas, kena udan mah lo. Enak telae. Lah rayo iso diusep sak. Des, 75 kok mboke rewangi ngeleti sandal to. 150 tendek iki kowe tak kei mulih tak bayari nganggo tipi barang kok. Lah mbok blituki jare nganggo kowe. Panas udan. Hujan panas. Panas udan. Hujan panas. Panas. Udan dhewe. Udan-udan, aling-aling capi gunung. Jenggareng korowan Yogono warok saking lalatan Bojonegoro. Ayo, warok singo galus. Korangu aku kesurupan. Kesurupan kok isora. Kowe sapa, Mbah? Sapa, Mbah? Aku sapa? Lah kowe sapa, Mbah? Menika sinten nggih? Anu, mangsan mawon, mangsan mawon gandhes ditilar nggih. Biar sek bocah iki nggih. Sek. Bocah iki tak suwuke. Samala turang koran diwaca wedhus kibas jenenge Dumbo. Kembang jati pentel jati miji rasa terbelo kencana isine jalma mlebu mati metu tengel. Ampun, Mbah, mari, Mbah. Lho. Iya, tambah. Sawah sing kabeh. Kesurupan nek. Aku surupan kok terus to, Mbah? Golekno banyu ceren. Aku nek peceren ora mari. Lah banyu leri. Aku iso mari nek diwenehi kembang kantil sing mekroke madhep nyetan. Lho kuwi kembange penyanyi lho. Lah nek ora ana piye carane ngomong aso nggih gawe aku tak tuku kembang dhewe. Lah pira 50 cukup? Ya kurang to, 100. Kembang kantil iki regane larang lho. Lah iya larang. Aku bolom ya Nus ya. Iya. Larang. 100. Ya wis paringi 100 mengko dipotong 300. Mbah, mengkene diparingi 100 mari, Mbah. Wis ditinggal nggih, Mbah nggih. Oh iya, aku sing nakoki kowe ae ya, aja gendro ya. Lho setan kok mireng. Niki. Oh, setane ape bongkok. Kelolotan kajal apa begini? Apa? Tangan gak lu kok malah ngene? Lah anak jemet tok buyu ya. Jemet
Demet iki lagi bunga, pokoke ora pentok 100. Nggih. Barengan tenan, barengan tenan. Barengan. Barengan sing nganggo. Sing wedo sing buka sedulur. Sing wedo iki pemanasan, sing lanang sing Toni Benisa. Contoni, kene ra mudeng nek ra mbok contoni. Lho lho lho. Kok mbrodoli siji-siji? Lho, kuping. Contoni, contoni. Raimu. Raimu.
Biasanya aku anggar santun nyebloi penyanyi, penyanyi ini meteng mbak. Loh ya ini orang tak cebloi wes mah meteng kok. Kenapa dek? Kamu pusing memikirkan aku ya? Ya ampun. Ah tak met. Udah, rai kok papeng ya. Ayo, contohnya aku. Papeng kok kijeng. Ah, kijeng ini rati papeng ya rapi. Ya asing mati ya kok. Jane awake dhewe iki nawar ya sik lucu lho ya, Pak. Sok nek payune nggih rego sampean 30 juta, aku 30 juta. Yo dadi-dadi yo 50 lah. Iya. Sing nanggap pertanyaane sing nanggap sapa? Lah kuwi lho sing. Eh jejer kan asal to ngono nang aku. Ora sambo gamli. Yo mati ntar naik kowe bojong kan jek enom. Ya tak openane to. Kowe gelem bojoku. Ah, ati tuh tata temut. Bojoku mlakune ngene. Gelem ah. Lah kowe ya kok doyan. Kowe ya metame jebang bayi. Ah, karek brodole kok kaken setilah. Ayo. Kaya sumbokong eh. Trae kok wong anggere pe mati ya kaken pola. Akur ngono mbodohno wong kene. Kamane sing kecer. Nadian wadon sarto thank you.
nuwun jeng minus iki menika gending caping gunung minangka pamungkasing pagiyaran dalu menika. Nggih, sembah nuwun dumateng panjenenganipun keluarga Bapa Karnadi ingkang sampun paring kepercayaan. Heeh, tombo ati pentas wonten dusun Tenggor. Matur nuwun dumateng panjenenganipun lurah, Pak Lurah, Bapak DPRD sedoyo Muspika Kecamatan Gayam, Pak Kapolsek ingkang rawuh, Pak Koramil, matur nuwun sanget atas rawuhipun dan matur nuwun sanget dumateng para kadang Karang Taruna Dusun Tenggor. Kami yang bertugas di sini Kang Gento, kula Gandes ngaturaken sugeng istirahat pinanggan malih ing sanes wekdal.